Pawan, yen nitik sandang penganggunmu, ora kaya pawongan desa. Bener. Sopo sak tenane kowe? Didhungke wae. Aku Pangeran Palwoko saka ing Kediri. Oh, Pangeran Palwoko. Oh, Kediri kan. Bareng kowe krungu yen aku Pangeran Palwoko, sajake kok rumangsa seneng atimu. Mesti wae aku seneng. Nganti aku tumapak ana sak tengah alas kene, mung wigatiku golek Kang aran Palwoko. Terus yen wis ketemu, Ulungke nyawamu. Pateni. ana pirang perkara utawa aku duwe salah apa? Kok nganti arep mbok pateni? Res menika pangeran. Bab perkara lan luputmu mbok gendong, mbok kumbit, mbok ijit. Sing baku aku kudu iso mateni Pangeran Palwoko. Engko dhisik. Apa? Piye? Sadurunge kowe mateni karo aku kepengin ngerti sapa sejatine kowe. Singapati. Singapati, banjur sing siji. Singowandi. Oh. Kowe sing gawe rusuh ana ing Kediri. Bener. Bener. Mula sisan gawe yen rusuh sing kaya kowe ora tak sirnake ana ing Kediri, tak kira Kediri ora bakal tentrem. Kena yen bisa, yen ora bisa aja takon dosa kowe. Yen kaya ngono, prajurit Rewol. ya. Kau
mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Allah. Piye? Apa? Pelo lah kok nyapu kancane. Velocity yo velocity. Tapi tanganmu mesti ojo kemana-mana. Yo kowe iki denger tren velocity ta ora? Yo dengar ning TikTok lah. Ya iya, tren velocity yo ngene. Ning dina ana sithik ngene. Yo ono Hei, Yo, Velocity, kamu di depan, iya. teman-teman di belakang. Di baris di belakang. Nah, tangannya belakang, Mas. Asu, Kanan saya. Ora usah bagian cangkem. tangan. Tak tanang. Di, ro, lu, pas, mo. Maju kabeh musuh aku. Sikat. Ya ampun. Nggak suka aku. Dene. Caranya orang ngono. Hei, Woi. Siti loro telu papat. Ojo siti. Maju bareng. Ngono lho, Pen. Mangre maju kabeh aku nang ngono. Caranya ngene. Kon maju sisi lah, semua warna ndi. Maju sisi Iya, bilang. Hei, maju. Maju sisi. Maju mecici. Mata maju. Mata belo. Maju mecici. Mataku. Kiri, mana matamu? Kiri. Mata kiri. Mataku aja mecici. Kowe sana mecicil. Lo tantang ah, lo mencicil ya wis. Piye? Ye. Ya wes ae. Iki gawane. Gak. Waduh, lho. Karo aku. Karo kowe. Mo. Main ning gilane. Lemon. Gak masuk. Gak masuk. Kelemon kowe. Kowe kelemon. Musuh aku. Eh? Musa Masuk. sapa? Musuh aku. Masuk. Kenapa? Iki alise piye? Ya. Ah, beno. Saya kan rawa. Aku gak seneng karo alise. Kali be. Yo, Pikir. gak cocok. Balik. Karo aku. Hah? Karo kowe. Hahaha. Kowe pakai nasu apa? Ayo. Pinggir. Pakai nasu. Buah. Karo aku. Karo Kowe. kowe. Cocok. Siji apa loro? Wani lagi. Cocok kok iki. Oke. Cocok piye? Kene sih. Kita. Pacare sedang karo kowe. Dadi kene mati. Pacare apa? Ayo, Pak. Iya. Oke, Bos. Hei! Bola elek. Piye? Taurus. Lino, Hey!
urus. Urus piye? Kancane awak dhewe piro? Siji loro telu papat. Kurang sitok. Boboane ndi, Mak? Bisa ndi? Kene. Gak. Kene. Ya kowe mau kondi sayang. Gambir pojokan. Gambir pojokan. Kuning pojokan. Lho lapo? Gambir ring rasawat. Lah aku tiba. Kowe pocok kowe. Pocok. Ditantang cah cilik lho. Ayo. Ayo. Bangetan gue, yakin bangetan. Kowe gak isin, delok. Tato ngene, belum mlaku satu tak ngene. Ayo. Satu tampil. Lo kan gagah. Gagah. Kabel ini. Gagah. Gagah. Kalau aku nek roh ngene malah bedok. Mbok napa? Hah? Salut to. Salut. Aku Iya, salut. Yo. Aku tuan. Hei, sobat. Dene ben ngono lah. Iya. Tadi lho bos sampe turun pangkat dari kepronan. Kowe sesuk gak omayan. Kok kon ngeprok kowe nek kene. Kowe aja ngono. Kene. Kowe didelok aku ora payu maya. Ayo. Aku bareng iki. Aku ila yo. Yo. Sesuk aku. Singet. Panas. Kurang panas. Kurang panas terus sih. Apa? Kudu mrojol. Masuk. Lah kok kasih dia malek neh? Wis kene gak malek. Apa geblek? Geblak. Sesuk kowe prei. Gak mangkat tau sesuk. Gonku tak gonem. Gonem sih. Gonku tak gonem benom. Ayo, maju. Si, go, wes.
ngamuk bebas. Tangan bebas. Menang. Gas dulu. Kalau keriling. Kalau keriling ora. Amita basa. Saja. Ora toto kowe. Piye? Ala-ala iki balaku, Mas. Balang. Ala-ala yo tuwa. Iya. Mula tak goncangno, Mas. Iya. Tak goncangno lu. Iya. Numpak kok. Ngene. Aku Mas balane urung tau ngene. Plakane urung tau. Ora tau. Udah ngeplak nang ngono, Mas. Lah. Ya aku jadi kancaan lagi mereka bantere ra utuh iki. Abang. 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 Hey guys! Sopeng. Dalam! Menang apa kalah? Tak suwe dhisik jane. Ben menang. Lha iki biasane zona. Rexona alias Kena sini. Kena sini. Kena nih. Kena sini. Jablasan aku. saya besok naik bareng teman. Wes ora to? Wes. Bang, ayo, Bang. Abang. Iki kok munggah ta ora cah isi. Dari Blibar. Lah yo manten anyar ngene cah. Kok munggah ta ora? Utut. Tuh. Utut. Utut. Hei. Hei, matane ayo kowe kok. Wes sesuk tak pecat ora tak pun mangkat sesuk. Piye? Wes sesuk tak pecat ora tak pun mangkat. Aku mau pecat. Iya. Ora apa-apa sesuk prei. Iya, Adek. Kali aku. Sopo iki? Aku. Masa. Ya. Aku lagi ngumpul tau ora Oke. itu. Mati ya dino iki pokoke kowe. Kono ora ketok. Guri. Aja nek kono. Bejane ning guri. Ning kono. Aja ning kene. Ning ndi? Iki kene bosam. Ning kono. Hop. Ning kono. Muang. Wis. Kowe kok ora balik aja ning kono. Ngalengi kuwi 10. Alam bom. Loh. Kowe kok ketoprak. Lah ning kono kliru, ning guri kliru. Dan ning ngarep kira. Iya. Ya Allah. Hei, tahu. Gus, tinimbang mbok baca kate lakumu kelangan nyawa mending kowe pinggir saka pawon kene. Deh.